Tobat sanget boten nginten Kakang mbok bekti kula katur Wara Sri Kandiya. Adikku diadikku wong ayu adikku wong manis kang tak tresnani Sri Kandi. Kula nuwun sewu semonten wigati Kakang mbok. Iya Sri Kandi. Kowe ngerti wigatine aku teko kene. Nuwun inggih. Istanipun malih-malih menapa kula nuruti krenteke ngraos kepengin sinung kaprigelan olah jemparing dhateng Kakang Mas Permadi. Iya. Ning nek kowe wis prigel arep mbok nggo apa? Badhe kula nggih tumut maksora harjaning praja Pancala. Sri Kandi. Gegayuanmu kuwi apik. Ning kowe ngerti ya. Kowe nuruti benermu dhewe. Kowe nuruti benermu dhewe. Kowe tanpa nggugu marang dawe wong tuwa. Kowe muncat saka praja tanpa pamit kowe wis luput. Sri Kandi, salahmu kang angka loro. Kowe oncat tanpa palilaing Ratu Pancala. Sing kaping 3, kowe ya luput. Kowe salah gedhe kelawan Wara Sembadra. Najan ketoke mung sarwa meneng nrimo ning sapa ngerti batining wong. Kaya ngopormu ing penggalih ing atase temanten anyar lagi seneng-senenge. Dadak ana wong wadon sing celandhakan murang tata. Aku isin duwe sedulur kang kaya mengkono. Sri Kandi, iba wirange Kanjeng Rama Prabu yen nganti lelakon iki sinurak dening para ratu. Gage kowe bali ya Sri Kandi. Menapa to mirah ingsun prihatin waspaga micil tutatan pokarya Kakang Bu istanipun anggen kula ngerti kaprikel wis ora susah mbok bacotake. Aku ora butuh gunem kang tanpa guna. Gage kowe mulya nanging menapa mboten keparing kula nyuwun idi palilah lan nyuwun pangestu. Menapa dene nyuwun pamit kaliyan Kakang Mas Arjuna ora sah njaluk pamit. Yen kurandang bali apa karep beset raiku. Nyandi mantuk sing akon mulih kula piyambak kok ora pamit aku ras kula mboten nangsal pamit kaya ngono kuwi murid sing wis nampa piwulanging guru ngeblas tanpa nganggo hitungan. Pangapunten ingkang agung patuko Kakang Mas Prisa piyambak rawuhipun Kakang Mbok Ratu Drupadi. Dados menapa lelampahan kula Kakang Mas? Nggonku paring kawruh marang kowe durung rampung. Apa ana wong pamulangan dipunggel? Lajeng kula kedah matur kados pundi to Kakang Mas, Kakang Mas. Purna mboten purna kula kedah wangsul dhateng Pancala Kakang. Terus aku arep mulang sapa? Mangke nggih wonten Pawestri Remuja putri sanes ingkang kepengin
sinau babakan keprigelan dateng paduka Kakang Mas. Gak eneng. Arang banget wong wadon sing kaya kowe. Wis ayu isih perawan tur gelem ngudi kawruh. Betubat mangke tartamtu wonten gantosipun Sri Kandi. Ora eneng. Wonten ora eneng. Dikandani reneng kok. Panjenengan nika lho. Wong arep pamit bali kok ya ora entuk. Nek karepmu dhewe aku entuk ning nek kowe dipeksa dening liyan aku ora entuk. Betul. Sepisan malih kula ngaturaken genging panuwun lho Kakang Mas. Sri Kandi. Potro lihaten apa? Moro-moro kundur saka taman kok mak semperat bablas nglirik wae ora. Alah. Genah nek masalah iki. Wah, masalah iki. Lah masalahe. Masalahe. Kula niku nggih mboten eruh, mara-mara ku njut. Ya gene. Sri Kandi ana ngendi? Lho, kondur bali piye? Teng Pancala. Nek ora nuwun sewu dingendikani kalian Gusti Waradrupadi ingkang isinipun Ndara Sri Kandi kedah kondur dhateng Pancala. Ora wurunga perkara. Pangeran apa mriyang sarirane to Pangeran?
Pedro, apa kowe arep mudar? Cek ngantek ijo ngene. Nek pancen kowe sengsemu yen cecaketan karo Sri Kandi. Pangeran, kowe gelo rasamu Sri Kandi mulih nyang Pancala. Pancene aku malah seneng nek Sri Kandi gelem mapan ning kene. Ning ya kene kok malah dikon bali. Yen Sri Kandi ana kene Madukara ketok sigrak sumringah. Pola tamu ya sinungging esem. Kasatriyan dadi reja. Bareng Sri Kandi bali ora urung. Kanjeng Paran mung jeketrut. Piye to pangeran? Mbok ya wis kono nek pancen sengseming atimu. Mulang wara Sri Kandi wong aku ya ora tau ganggu gawe nggonmu mulang. Mbok mulang sedina pot ora mulih-mulih. Aku endi to aku tau nusul. Omongane iki dadak endi to? Oh alah. Yen mancen tuwuh tresnamu menyang Sri Kandi, aja tanggung-tanggung. Dadan ana perkara iki. Cara camrane wong nyabrang Bengawan wis kebacut ngrubyuk ning tengah. Mbacut ya teles bali ya kebes. Padha-padha kebroh mbok ya nekat. Lan menawi aku wis sumpah karo uripku, aku kepengin dadi bojo sing pinter nglegani penggaling kakung. Beres kures bloko suta, aku mbok wayuh ora apa-apa pangeran. Asar. Tak kebruk kowe. Mbak Ayumu ya ngono kuwi ya, Kang. Wah, upama ngono kuwi ya. Diaburmu ditantang Kesi Rawani ya. Tandangi no. Wis kedanan 50.000 kok ora berat. Tenan pangeran, aku ora lelamisan. Seksenono bumi langit waton panjenengan bisa momong lan mernata katresnaning bojo. Aku mbok wayuh pira manut klebu wara Sri Kandi yen pancen panjenengan tresna. Gendang dilamar wae mengko nek kedisian sabar kowe gelo. Rum bintarum sekar suka predopo mekrok kudup wangi gandam wara sembodra aja kleru penampa durung tutuk nggonku mulang Sri Kandi nanging Sri Kandi wis ora susah kakean pengendika wong aku wis eruh dhewe. Apa eneng wong mulang kok karo sikep-sikepan. Gage tututana Sri Kandi pangeran.
nata mira ingsun teka mlingos datanang ling marang ngadep nopon kakang kang bos lami nandang pranti katingaren yayi tuko apa kanda Skandi iki sing tak impi-impi ya dina iki sapa temonku lan sira wong ayu ingkang tansah tak arep-arep piye nggonku gandrung-gandrung kapirangu wis watara setengah taun iki nang ya gini pendak-pendak pun kakang ngaturake nawala panglamar marang sira yayi diwangsuli wae ora wong ayu mbok menawa ki wis keparingi sing gawe jagat ditemokake ana kene tegese sing maha nasa wis paring dalan trontong-trontong ing pepadang yen ta Wara Srikandhi kudu dadi garwane Prabu Jungkung Mardya manut to wong ayu manut to batu-batu Pak sing jeneng Prabu Jungkung Mardya ki kowe iya piye bagus toh cakrak toh coba sawangan pun kakak upama Siadi njajari lenggahku oning Paranggubarja ora-ora yen kuciwa sing wadon ayu sing kakung bagus wah yen dudu sawang saka kaduan kaya pangejaring Bathara Kamajaya yang Betari Ratih gelem ya wong ayu batu-batu Pak kowe ngerti katresnan kuwi ruping jiwa kang luhur sadengah manungsa diparingi katresnan dening Kang Murba Jagat nanging ora sadengah papan anggone nibake rasa tresna mrentol saka tuking ati kang suci linambaran kasetyan lahir lan batin aku ora butuh mbok wejang yen aku ora keduga nglakoni kuwi arep apa aku dudu bayi aku wis sumpah lawan uripku yen murung garwa Wara Srikandhi tak entengake patiku kowe wong ijen krubyuk kabotan pinjung mlayu tekan lak-lakaning naga sandak dadi boyongan ora kena diemang para
Aja muntaplir kinetap duka yayah sinepe Jaja bang mawingo-wingo parat ora tata. Wah. Wong wedok ayu ning tangane kok kaya wesi, parat. Nempiling sirah nganti ambyar kunang-kunangku. Sri Kandi, ana parat. Wong wedok lanang apa abamu Jungkung Mardiya? Aku tega karo kowe. Lepasno panahmu. Yen nganti bisa merjaya Wara Sri Kandi lho wong aku mah guru kowe. Wah, ketandangan parat. Pinentang kendhenging langkap pusakaning Dewi Wara Sri Kandi jatining lesen nggih dadaning Prabu Jungkung Mardiya lumarat kaya kilat tembus jajal alikat gumebruk bantol ajur dadi awu